Udah pernah ikut lomba belum? Lomba azan. Lomba azan? Kalau lomba kori belum? Dereng. Dereng. Lomba azan pernah di mana lombanya? Di SD sendiri. Di SD sendiri? Di kecamatan. Sekecamatan? Kamu juara berapa? 1. Bener. Nggih. Tepuk tangan, tepuk tangan. Ya Allah. Tapi baru tingkat kecamatan, Mada harus ditingkatkan lagi ya. Nanti tingkat kabupaten, tingkat provinsi. Kayak Abah pernah juara azan tingkat provinsi, juara 2, tapi pesertanya cuma 2 waktu itu. Ayo sekarang coba azan dulu sebelum kori. Abah pengen denger. Ayo azan dulu coba. Aku melu ngempet ambekan dah Mada. Nang mulai itu kok malah aku sing ngempet ambekan. Ayo, ayo. Bismillah ya Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Masya Allah. Asyhadu an la ilaha illallah. Tangannya di sini, azan itu di telinga tangannya. Langsung hayya ala sholat. Hayya 'alas shalah. Masya Allah. Bibit iki. Ora kaya anakmu. Nah coba sekarang Ataya mau pidato, judulnya apa sayang? Sedekah. Sodakoh. Pas weh, kanggo sing medit-medit weh. Ayo, harus semangat Ataya, semangat, semangat. Bismillahirrahmanirrahim. Semangat. Suaranya keras, kenceng, semangat. Mulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin Sallallahu wasallam alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, tabassamuka fi wajhi akhika sadaqatun. Amma ba'd. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala. Rahmat dan salam semoga senantiasa tersanjungkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat rahimakumullah. Perkenankan saya akan menyampaikan sedikit tentang sedekah. Sebuah amalan yang ringan namun besar pahalanya. Ringan apane? Abot ringan. Abot iku Ataya, gak ringan. Wong di 100.000 sing ditokne 2.000 kok. Ayo kandhani pahalanya besar. Lanjut. Sedekah adalah pemberian yang sukarela demi mencari ridha Allah Subhanahu wa taala, bukan untuk mencari pujian manusia. Sedekah tidak harus berupa uang, makanan, dan menyingkirkan duri di jalan. Tetapi senyum pun sedekah. Wong medit sampean ngomongi ngono. Yo tambah ra metu duwite. Yang kok ra metu duit nek senyum.
Ya ora apa-apa terusne wis, terus. Ngene bar senyum ya dhuwit nak, aja senyum tok. Terus, bener. Sabda Nabi, tabassamuka fi wajhi akhika shadaqatun. Senyummu di hadapan saudaramu adalah sedekah. Ya. Maka dari itu, mulai sekarang jangan manyun dan cemberut aja. Rungokno. Aja manyun, aja cemberut. Mau le ada ya. Kotak iki bek abab. Ya wong-wong iki karo nggo dhuwit mek senyum terus dilebokno ngene. Lanjut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa Sayyidin habihi Ahad Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil atau yang mewakili, yang kita hormati Kepala Desa, perangkat-perangkat desa, tokoh-tokoh masyarakat, tamu undangan semuanya, panitia dibantu keamanan dari TNI, Polri, Linmas, sahabat-sahabat Banser yang luar biasa, terima kasih pengamanannya, terima kasih partisipasinya. Bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, seluruh jamaah yang saya cintai, saya hormati, rahimakumullah. Alhamdulillah, malam ini Allah menganugerahkan kepada kita berbagai macam nikmat berupa Islam, iman, kesehatan, kesempatan, kekuatan, semangat, dan insya Allah keikhlasan untuk sama-sama hadir, bersilaturahim, bersolawat, berzikir, berdoa, bertolabil ilmi di majelis yang mulia ini. Mudah-mudahan amal-amal kebaikan kita diterima oleh Allah, kesalahan dan dosa-dosa kita diampuni Allah. Mudah-mudahan kita diselamatkan dari musibah dan bencana dunia, diselamatkan pula dari fitnah dan azab kubur, dibebaskan dari siksa neraka, dan digolongkan menjadi ahli surga. Dalam kesempatan yang membahagiakan ini, mari kita sama-sama merenungkan sebuah hadis sabda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ad-dunya darul amal la jazaa wal akhirah darul jazaa la amala." Dunia ini tempatnya amal, tidak ada pembalasan. Sedangkan akhirat adalah tempatnya pembalasan dan tidak ada amal. Dados donya niki panggonane amal, nggih amal sae, nggih amal awon. Ten donya niki dereng wonten balesane amal. Amal sae ten donya niki nggih dereng wonten balesan ganjaran. Amal awon ten donya niki nggih dereng wonten balesan siksa. Sebab balesane amal sae menapa awon niku diparingke benjang wonten akhirat. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi nang donya iki ana wong api bianget, ahli taat, ahli ibadah, nggih dereng diparingi balesan ganjaran napa-napa kalian Gusti Allah. Najan apik kaya ngapa, nggih dereng mundhak napa-napa, wong balesane diparingke benjang ten akhirat. Contoh, ana wong sregep qiyamul lail,
ahli sholat hajat, ahli sholat taubat, ahli sholat tahajud, ahli sholat witir, saben dalu mesti tangi Allahu Akbar, entul-entul jadi duli-gulik endut-endut gobek-gobek, cerekal meneh entul-entul jadi duli-gulik endut-endut gobek-gobek. Nggih ten donya niki nggih dereng diparingi ganjaran napa-napa kalih Gusti Allah. Mboten kok asale wonge melarat gara-gara sregep le salat tahajud langsung berubah dadi sugih, mboten. Ganjarane tahajud, ganjarane qiyamul lail niku diparingke benjang ten akhirat. Ana wong ki asale ireng kaya aku, wis kaya aku. Alah timbangane gawe contoh wong liya kok wonge nesu. Terus sregep poso Senin Kemis, saben dina Senin mesti nyenen, saben dina Kemis mesti langsung berubah dadi putih wonge. Nggih mboten, najan sregep le poso sunah nek asli ireng ya tetep ganjarane poso niku diparingke benjang ten akhirat, mboten ten donya. Terus ana wong irunge ku pesek kaya aku meneh. Pancene pesek kok tapi kan manis. Buktinya kamu sayang kan sama aku. Terus wonge sregep le khataman Quran, sregep le wiridan. Ten pundi-pundi nggawa tasbih ngelewer dawa, gek diputer ora mandek-mandek wer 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 wer. Sulastri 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 wer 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 wer. Sumiati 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 wer. Sulika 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 wer. Supia supia supia. Langsung irunge dadi mancung, dadi bangir mboten. Najan sregep zikir, sregep wiridan nek asli pesek ya tetep. Duh, niku ganjarane poso sunnah, ganjarane maca Quran, ganjarane sholawatan, ganjarane zikir wiridan diparingke benjang ten akhirat. Sebalike ten donya niki umpama ana wong nakal ora tau salat, Ramadan ya ora poso, ki hobine almendemu. Wangger bengi nang diskotik ajep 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 ajep. Nggih, ten donya niki nggih dereng diparingi siksa karo Gusti Allah. Siksane benjang ten akhirat. Mula aja kaget sampean. Ana wong nyolong kae, sing nyopet, sing ngutil, sing rampok, sing korupsi, ya biasa. Tangane ya biasa, malah terampil. Mergo siksane niku diparingke benjang ten akhirat. Ana wong wedok ki hobine ngrasani, terus senengane ngomeli bojone, wonten apa mboten? Wonten, niki wonge teko kok. Pokoke wonge rada lemu. Klambine ireng. Ya tetep
sugih. Ngapunten, pancene wong nek sugih niku cobane nakal. Rodok potongan nakal. Cobi to sing senengane gondoli purel bareng ngono kae. Nggih, wong sugih-sugih sing melarat ra duwe bondo. Halo? Halo? Nggih. Wong niku yen pancen kalih Gusti Allah di model melarat, najan ibadahe kenceng ya tetep melarat. Pancen rata-rata sing kenceng-kenceng ibadah niku mboten wong sugih kok, wong melarat. Cobi ten kene desa napa niki? Jatirejo. Sing sregep-sregep salat jamaah ten masjid nika kata-katae tiyang sugih napa tiyang melarat? Melarat, soalnya ora pati duwe penggawean. Sing sugih-sugih nggih jarang jamaah ten masjid kados Pak Lurah, bareng ngono ku paling nang masjid ya nek Jumatan tok. Kapolsek bareng kuwi. Ngapunten. Sing sregep-sregep ndugeni pengajian iku kata-katae tiyang sugih napa tiyang melarat? Yang melarat nganti numpak pickup, numpak Tosa. Lho, brondol. Lho, lha sing sugih-sugih kae sibuk ngurusi perusahaan, sibuk mikir karyawan, mikir gaji, ngembangne usaha. Ra kober kon budal ngaji. Aku lompon keliling ten pundi-pundi kok. Kathah-kathahe sing ndugeni pengajian ya wong melarat-melarat. Lah kaya ngeten iki sing sugih pundi? Paling ya muk sing nang ngisore tenda kuwi tok, nang panggung kuwi. Lah sing keplok-keplok ya rata melarat kuwi. Nggih, ngapunten jenengan aja nesu. Umpama jenengan kok sugih, lungguhe ora ngira ndoprok nang ngisor kono kuwi. Ora ngira. Anane lungguh ndoprok nang ngisor kuwi ya merga umpama sugih wis dicenol panitia diunggahke. Ngono. Wong kadang panitia ki sentimen kok. Ngopo nek wong sugih teko keri manggone ning dhuwur ana kursine, ana lampune. Ana jajan kotake, ana ngombene. Lah sing melarat kok trimo ndoprok-ndoprok ngono kuwi. Gek suguhane grogalan. Nek wong sugih teko langsung dituntun unggahke panggung. Melarat itu dijiarke doprok-doprokne ngono. Padahal wong melarat iki ora usah didoprokne, ndoprok-ndoprok dhewe. Yo, lah ten pundi-pundi ngoten kok sepurane sing sugih nek arep nesu minggato kabeh. Kula ten pundi-pundi ngaji niku rata-rata sing ndugeni niku kata-katae tiyang melarat. Ngono, mula aja kaget benjing ten akhirat sing mlebu swarga nika rata-rata ya wong sing sugih arang-arang. Wong sugih iso mlebu swarga iki wong sugih sing welas karo wong melarat. Wong sugih sing seneng bantu, seneng tutulung, seneng weweh ten kene wong melarat. Mlebune swarga digeret wong. Hidup melarat. Hidup melarat. Loh, ngapunten sugih melarat iki ora mergo ibadah, sampean aja salah. Sugih kuwi ora dadi tandane wong apik, melarat ya ora dadi tandane wong elek. Masyarakat iku kadang-kadang ngono kok. Nek sugih iki dianggap wong apik, mulya, nek melarat dianggap wong elek, kualat ngono. Wong kae kok sugih banget, pancene wonge apik, mulane sugih. Lah kae kok melarat, kualat jere. Mboten, sugih melarat kuwi potongan. Wong ki ana sing potongan sugih, ana sing potongan melarat. Padha karo jempol karo jenthik iki le. Jempol iki potongan gede, ora mergo sejarahe apik ora. Pancen potongan gede. Jenthik iki potongan cilik, ora mergo kualat, kualat karo sapa? Sugih melarat iki padha karo gemuk kurus. Rak potongan to kuwi.
Wong ana sing potongan lemu, ana sing potongan kuru. Yen potongan lemu najan mangane sithik ya lemu. Lha kuwi klambi ireng kudung ping kuwi. Kuwi nek diet ya ora karuan kok. Tapi pancen balungan gede ya tetep lemu. Lah wong nek potongan kuru mbok najan mangane akeh banget ya kuru ra iso lemu, paling isone ming atos ngono ae. Kok nek wis metu ya gembuk maneh. Sugih melarat ya ora mergo kerja, jok salah sampean. Jarene ngene, kalau pengen dapat duit banyak harus kerja keras. Kalau nggak mau kerja keras nggak bisa dapat duit banyak. Salah. Bukti nih ada orang yang kerja keras dapatnya duit cuma sedikit, kerja mulai pagi sampai malam, pertentangan keras kerjane, paling dapatnya 100.000, 200.000. Ada kerjanya ndak keras, ngadeg nyekeli mik karo ngoceh sak jam ngono ae. Mulane sampean aja ngomong nek ora gelem kerja, ora gelem nyambut gawe ya ora mangan. Salah. Bocah cilik-cilik kerja apa? Ya mangan kabeh kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi ngapunten sampeyan le ibadah ya aja njaluk balesan donya. Mboten wonten pengumuman salat kuwi ora kena nggo nyaur utang. Sregep salat ben iso nyaur utang. Sapa sing ngulangi? Lho umpama salat kena nggo nyaur utang, yakin wong Jatirejo salat kabeh. Sregep le salat. Allahu Akbar lunas. Genah. Pancen wonten ten donya niki amal niku saking apike sampun diparingi ambune balesan. Ning dereng balesane sing asli, nembe ambune mawon. Balesane sing tenanan tetep diparingke benjang ten akhirat. Ana ten donya niki amal saking eleke sampun diparingi ambune siksa. Niku nembe ambune, dereng siksane sing tenanan. Siksane sing tenanan tetep benjang ten akhirat. Contoh nggih, contoh. Paham napa mboten jenengan? Nggih. Dadi sing diparingke ten donya niku dereng balesane, nembe ambune mawon. Sing balesane tenanan benjang ten akhirat. Tapi najan ambu ya wis penak wisan. Padha karo ngeten lho. Jenengan sepedaan liwat ngarepe bakul sate, gek pas ngipasi satene bul. Jenengan rampun nangsal lambune to? Kadang nganti ngelek idu kok. Ya wis enak, tapi niku nak dereng ngrasake satene tenanan. Lagi ambune, ning najan ambune ya wis kepenak. Paham? Paham? Padha karo ngeten no. Duren niku ambune rak wangi nggih. Bagi yang doyan. Duren niku sedep wangi bagi yang doyan. Soale wonten wong niku ora doyan duren. Wonten napa mboten? Nah niku ilat kere. Lah wong duren niku buah sing kelas tinggi regane larang, penikmat sejati. Ilate ora doyan duren. Ilat kere ya ngono kuwi. Duren ora doyan, senengane telo. Nek telo ndak 3 karung. Duku ora doyan, klengkeng ora doyan, tapi nek juwet entek 2 bojok. Ilat kere ya ngono kuwi. Ngono kuwi. Daging kambing ora doyan, daging sapi ora doyan, senengane ndas pindang. Ilat kere. Ya padha karo kupinge ibu-ibu niku ora ana kuping sugih, ana kuping melarat. Kuping sugih nganggo anting-anting apa wae, apik. Dinggone perunggu ya apik, dinggone perak ya pantes, dinggone emas ya jos, dinggone inten malah top lek mlaku ambek gedhek-gedhek ngene.
Kuping sugih, lha nek kuping melarat nganggo perunggu abuh, nganggo perak bededeg, nganggo emas ledeh, dinggone enten tambah nyenyek. Jodone sloboki sodo ambek dicencang benang, kuping melarat. Wong ya ngono balungane wong ya ora padha, Bu. Ana wong iku ditumpakno mobil sing regane larang, suspensine enak, apik, di AC iso mendem kok. Mabuk bliyeng-bliyeng. Ngono ku ditumpakno brondol iso sehat. Wonten apa mboten? Balungan melarat. Ngapunten. Duren niku ambune rak wangi to, sedep. Nggih, jenengan nggih saged ngrasake ambune. Ning rak ming ambune tok to niku. Dereng rasane sing tenanan. Mula kok wayah poso awan-awan kae jenengan ngombah ngambu duren, batal mboten posone? Mboten, wong ming ngambu kok. Batal niku rak ndahar ngrasake. Mula ten donya niki diparingi ambune balesan. Dereng balesane sing tenanan, balesane tenanan benjang ten akhirat. Contoh, bungahne wong tuwa, mulyake wong tuwa. Sapa wae kok iso bungahke wong tuwa, mulyake wong tuwa, membahagiakan orang tua, bakal kepenak uripe, tur anak turune api-api akhlake. Sinten mawon pokok bekti ten wong tua, berbakti kepada kedua orang tua, bungahke wong tua, mulyake wong tua, niku diparingi ambune ganjaran. Rupa napa? Uripe kepenak, anak turune api-api, kelakuane api-api, akhlake. Sebalike sapa wae kapan ngremehke wong tuwa, apa maneh nglarake wong tuane, bakal lara uripe, anak putune iku elek-elek akhlake. Lho niku dereng balesane tesih ambune. Balesane sing asli benjang ten akhirat. Nah ngene iki ana sing bantah. Lah tanggoku ki elek karo wong tuane kok sugih. Kok penak uripe. Lho sampean aja salah. Ukurane urip penak kuwi ora kok sugih melarat. Rumangsamu nek sugih uripe mesti penak, nek melarat uripe mesti ora penak. Salah. Aja dianggep nek sugih uripe mesti penak, nek melarat uripe mesti lara. Keliru. Akeh wong sugih uripe lara. Akeh wong melarat uripe penak. Paham pora iki? Lah nek sampean gawe ukuran urip penak ki sugih, salah. Kenyataane kathah tiyang sugih uripe lara. Kathah sugih duwite kathah, donyane sak pirang-pirang ning sakit-sakiten, lara-laranen, penake apa wong ngono kuwi? Mobile lho sak pirang-pirang, ning ndekne stroke. Apa ya iso nikmati mobil, numpaki mobil ra iso, mobile malah ditumpaki supir karo pembantu-pembantune. Ndekne numpak gledekan, disurung kursi roda ambek keple kabeh ngono Pak. Duite miliaran, triliunan nek perlu. Sugih ning uripe ning ruang ICU. Jajal. Apa penake? Mangan wis ora iso, mengkari diimpus. Nguyuh ngising diselang. Nggo apa duit miliaran? Urip trimo. Sapa ngomong persis? Matur suwun. Lha kuwi ra wong sugih tapi ora penak to. Lha sing melarat penak sak pirang-pirang, contone sampean. Lah mbok ndoprok-ndoprok ning kono ku Masya Allah rasane. Nikmat mboten? Loh,
najan ketoke lara ning nikmat. Sampeyan ora perlu iri kae lekne wong sugih kae. Ada orang yang di dunia ini tampilannya kaya padahal dia akan dibikin sengsara dan celaka oleh Allah. Ada orang yang di dunia ini tampilannya menderita padahal itu akan dimuliakan dan dibahagiakan oleh Allah selamanya. Alhamdulillah sing melarat ayem. Nggih. Ana Bu nang donya ki wong tampilane kaya mulia terhormat padahal akan dibikin sengsara dan celaka. Numpake mobilnya apik, mewah, mobilnya hebat, larang regane. Supire pilihan, profesional, canggih, kemana-mana dikawal, ketat pengawalan. Kaya mulia terhormat, padahal kayak arep dilebokke penjara. Nah koruptor kayak tumpake mobil apik, supire canggih, profesional, pengawalan ketat kaya wong terhormat, arep dilebokke penjara kayak. Jo kaget sampean nang donya iki ana wong sing karo Gusti Allah ditampilkan kaya sepertinya dia orang terhormat padahal akan dimasukkan neraka sama Allah, akan dibikin celaka sama Allah. Kayak iki wonge teko, tapi aku mau nyebutke. Yo karena kekayaan yang didapatkan justru membuatnya semakin jauh dari Allah. Ana wong nang donya ki tampilane lara, ming ditumpake becak kae gek becake teyeng, suarane kriet glodak, udan deres dibungkus plastik kandel kae. Padahal kuwi arep digawa ning hotel bintang 5, mlebu restoran. Lho, ning donya tampilane kaya melarat. Kaya melarat ning donya tampilane, pengajian teko ya nang jabane pager ndoprok ngono kuwi. Padahal kuwi arep dimulyakne Allah, arep dilebokke swarga dening Gusti Allah. Jangan kecil hati saudaraku, dan enggak perlu iri dengan mereka yang sekarang duduk di kursi berada di tenda kehormatan. Ini hanya tampilan di dunia saja, sepertinya mereka lebih baik, lebih mulia. Sampai duduknya medingkring. Jenengan hanya doprok ngelesot. Ini hanya tampilan di dunia. Sepertinya beliau lebih baik, lebih mulia dan lebih terhormat. Tapi dalam pandangan Allah belum tentu yang ada di VIP, yang ada di kursi di bawah tenda itu lebih baik daripada yang di bawah doprok itu. Bisa jadi hakikatnya yang doprok dan keplok-keplok di bawah itu lebih jelek. Iya. Saman ki jane nyumbang piro to? Kok arep ngatur aku tak paringi contoh ambune mawon, ambune balesan. Kados sedekah. Wong niku leh ahli sedekah, seneng weweh, seneng bantu, uripe slamet saka balak, slamet saka musibah, slamet saka bencana. Lho nggih. Niki dereng balesan lho nggih. Nembe ambune mawon ten donya niki. Balesane sing tenanan benjang ten akhirat. Mulane niku mboten berlaku kangge wong mukmin mawon. Senajan sederek kita non muslim, agama liya kae. Kok loman, seneng weweh, seneng bantu, seneng nolong, seneng paring. Ya selamat. Loh, pancene karo Gusti Allah digawe ngono. Bu. Kae najan wong kafir kae kok lomo. Wong kafir kok seneng sedekah. Ya digawe selamat teko balak. Mergo Gusti Allah enggak ada sifat Rahman. Niku cinta kasih sayangnya Allah diparingke dateng sedaya makhluke. Mboten peduli mukmin, kafir, musyrik, munafik, sedaya diparingi. Benten kalih sifat Rahim. Niku sing khusus kangge tiyang mukmin mawon. Allahumma sholli ala Muhammad. Paham nggih maksud kula? Wong kok lomo ahli sedekah.
Niku selamat sangka musibah, selamat sangka bala. Niki mangke sekedap meleh badhe wonten tim departemen pengemisan. Nah, kanggo nguji panjenengan ki termasuk wong ahli sedekah napa mboten? Soale tandane ahli swarga kae seneng sedekah, alladzina yunfiquna fis sarra'i wad-dharra. Dalam situasi seperti apapun seneng sedekah. Baik di waktu sempat maupun di waktu sempit. Baik di waktu longgar maupun di waktu kepepet. Akeh duwite ya sedekah, sithik duwite ya sedekah. Bungah ya sedekah, nembe susah ya sakit ya sedekah, sehat ya sedekah. Soalnya ana wong gelem sedekah kuwi ngenteni gering. Kapan geringi bancaan terus dundum-dundum tetanggane, tapi nek sehat ora tahu. Sampai tangga-tanggane niteni, kok wis suwe ya wonge ora gering ngono. Ora ana ndundum ngono. Bu. Mangke to pirengke riyen wong sing seneng weweh lomo, wong kene lek ngarani lomo napa loman? Lomo. Seneng weweh, seneng sedekah niku diparingi slamet sangka bala. Mboten namung tiyang Islam. Sinten mawon makhluke Gusti Allah. Bahkan niki mboten namung wong. Pepohonan bahasa Inggrisnya the weed. Weed kae kapan seh lomo, jeh metu woe. Awet selamat ora ditebangi mergo jeh sedekah. Lho, wit sing ditebangi, dipecel, dikepruki, diobong kae wis sing ora metu wae. Lah wong Jati Rejo kapan sih metu sedekahe awet selamat. Tapi nek wis ora metu wae awas iki engko ana kardus keliling kapan ora nyemplungi ditebang, ditegor, dipecel, diobong. Loh, wit niku yen lomo awet, yen pelit, bakhil, cetil, ora selamat. Ana wit niku sugih ning medhit. Contone wit telo. Pohong niku donyane akeh ning dipendem. Saking pelite nganti awake dhewe ku cilik, njloret dawa. Eman kanggo apa-apa kok mergo pelit nasibe ora selamat mula dibedoli wong. Coba nek gelem lomo kaya wit pelem. Mangga lho mangga kaya sarungku cap mangga. Nanti kalau ada waktu aku juga akan bagi-bagi sarung cap. Sarungnya Abah Anza, sarungnya dipakai, mangganya di. Rungokno, buah mangga itu lomo, wae akeh ae diketok-ketokke, gandul-gandul kae sapa pengen njukuo, arep apa piye moteso. Dan mangga itu baik hati, dilempar pakai batu, dia membalas dengan mangga. Mula nasibe slamet, ora ana wong bedoli wit pelem. Lah iya kan lomo. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngapunten. Kewan yo ngoten. Kewan niku neh jeh metu sedekahe. Kewan kok lomo, awet, selamat. Lho kewan kok pelit, ora selamat. Contone pitik babon. Kapan jeh metu ndoke? Awet, arep disembelih lho. Eman wis dipetenteng kari gorok lho. Konangan. Le aja dibeleh kuwi aja, kuwi jeh metu ndoke. Culno meneh aman mergo jek metu ndoke. Sing digorok ki ya sing wis ora metu ndoke. Kae le sing wis ora ngendok kae le nang ngisor wit gedang lho dipeleter sampai nyosop. Malaikat yang ngono arep njabut nyawane. Le malaikat aja dhisik. Kuwi jeh metu sedekahe wong Bojonegoro kuwi aja, wong Bojonegoro aja.
Kene pengen jabut kae le nang Jatisari pusate. Pokoke engko kapan ana kardus keliling kok ora nyemplungi ya wis kuwi bedolen kuwi. Mulane nek iso kula sampean ki ya ngendhok. Aja nelek wae. Halo? Bendina nek iso ngendhok. Ya sak pantese nek ukurane banyak ya ngendhoke sing gedhe. Banyak ngendhok sak ndok cecek. Banyak apa ngono. Iki enek banyake iki sing lungguhno kursi-kursi kehormatan. Nah, kuwi mangke sik panitia sing nggawa kerdus wonten sing minggah ten ngene kursi VIP. Sak derenge ten ngene emprit-emprit sing nang ngisor ki. Kae sing banyak-banyak kae ditariki dhisik. Yes. Nah, kuwi nek banyak ngendhoke ya kudu gedhe. Nah, ya aku barang ya terakhir. Leh, saya aja mlaku sik, Nduk. Nduk, mangke riyen. Wah, kowe entukmu ming 2000-an kuwi engko. Lenggah rumiyin. Mangke dikomando kali solawatan, kali mbak-mbake niki mangke 1-2 lagu solawatan. Mangke mbak-mbake, mangke riyen niki tak giringe sik. Aja mlaku dhisik, engko nek mlaku saiki entukmu 2000. Wis dikai contoh karo banyak-banyak kuwi kok. Halo? Ya Allah, ngono kuwi nggarai kesusu marake sampean kok. Karepku ki ben entuk akeh sampean, jamaahe tak rayune sik. Ngene iki ya konangane aku arep ngerayu. Wes sing ngomong sing penting ikhlas sih jelas wong pelit kuwi. Sedekah ki sing penting akeh kok sing penting ikhlas. Halo? Pengen selamat mboten? Lah kuwi kongkon sedekah kok nek selamat, nek pengen selamat. Sing ora gelem sedekah ya ora patek selamat. Lho malaikat iki leh ndonga pripun? Allahumma timunfiqon khalafa. Ya Allah, orang yang infak, yang sedekah, berikan ganti yang lebih baik, lebih banyak dan berikan keselamatan kepadanya. Ya sing ora gelem sedekah didongake malaikat, awas dongane malaikat ki ampuh diijabahi Allah. Pripun malaikat lek ndongake wong pelit? Allahumma timumsikan talaffa. Ya Allah, orang yang menahan hartanya, nggak mau infak, nggak mau sedekah, berikan kehancuran, rusak sehancur-hancurnya. Wedi wonge. Ayo, sing wis kadung gegem 2000 lebokne meneh kae. Kae kudung coklat kae, ganti minimal 20.000. Wong kalungmu semono gedene kok 2000. Wong kudung coklat. Isin wonge. Kae barang kae gelange papat ngono kok 5.000 duwe lungset. Pokoknya saya nganggo kalung, gelang, nemplungi kok sak ngisore 20.000 titenono. Orang ngancam aku, dongane malaikat mau loh. Awas sampean. Yes. Bu, niki mangke kanggo masjid, kanggo nggih panitia nggih. Nah, kanggo masjid niku mlebu jariah, Bu. Maknane jariah niku napa? Mili. Mulai jenengan nyemplungin niki mangke ganjarannya terus mengalir sampai kiamat mboten mandek-mandek. Len jenengan sholat tahajud mangke dalu untuk ganjaran yo pas sholat tahajud kuwi. Selesai tahajudnya, selesai pahalanya. Kecuali besok jenengan tahajud meleh. Baru pikantuk ganjarannya tahajud meleh. Tapi lek jenengan sedekah jariyah mulai nyemplungi saniki langsung nompo ganjaran terus mboten wonten telase, mengalir terus sampai kiamat. Lah mengalirnya deres apa enggak tergantung lemu nyemplungi. Lek 100.000 deres gembrojok grojok. Lah nek meng 2.000 kaya wong uyuh anyang-anyangen. Cerit. Terserah kayak pengen gembrojok apa pengen anyang-anyangen. Ayo mbak-mbak solawatan, tolong minta tolong 1-2 lagu solawatan nyambut gawe Mas dolanan. Podo-podo bayarane iki. Ayo nyambut gawe 1-2 lagu, nggih. Aku ya pengen krungu iki grupe apa iki jenenge? OMG, berarti singkatannya oh my god. Ngoten singkatannya. Ya wes,
keren. Ayo. Coba sama sambil panitia sing telaten nggih, pokoke ampun ngantos wonten sing keliwatan, Nduk, aja nganti ana sing keliwatan. Sing telaten, Nduk, tegese sing sabar, kapan urung nyemplungi aja ditinggal. Enteni nganti nyemplungi, dene ora nyemplungi, dedelen kalunge ora apa-apa kuwi. Halo. Ya mboten kok wong peliti pancene kudu dipeksa kok. Ayo tak kawiti aku, gendang. Ayo, Nduk, selawatan. Yes. Ra usah disoting. Pelanggaran sedekah sing apik ku siri rahasia. Wes meneng. Wes. Ya wes. Ya. Malah disoting. Bocah cilik-cilik sendi wasanimdan iman alam madan sendi wasanimdan iman alam madan resik-resik cilik ngacino cilik ngaci seyen gede dadi wong aji cilik ngacino cilik ngaci seyen gede dadi wong aji soli wasalindah iman alam madan soli wasalindah iman alam madan wal ali wal ashab iman qad wada wal ali wal ashab iman qad wada. Allahumma sholli ala Muhammad. Matur suwun OMG. Tulisannya OMG. Keren. Matur suwun nggih. Insyaallah aku sing paling tertarik karo sing tukang icik-icik. Matur suwun. Dados ambu ten donya niku mawon pun enak kanggone balesan, kanggone amal sae. Sebalike ya, ambu ten donya niku pun lara kanggone wong sing nglakoni amal awon. Kados contoh wau lho. Le mulyake wong tuwa, mbungahke wong tuwa niku diamboni uripe kepenak, anak turune sae-sae. Ngremehke wong tuwa, nglarakke wong tuwa, ten donya diamboni uripe rekoso, lara, anak turune awon-awon. Lomo seneng sedekah, ten donya niki diamboni uripe slamet, rezekine gampang. Niku dereng balesan lho niku tesih ambune. Lah ambune mawon pun kados ngoten mendahne yo benjang balesane. Paham nggih? Nah, sakniki ngeten. Kenapa balesan dari amal itu kok tidak dikasihkan di dunia? Baik amal kebaikan maupun amal keburukan. Kenging napa to? Balesan ganjarane amal sae mboten diparingke ten donya. Kenging napa to? Balesan siksane amal Allah ora diparingke ten donya. Sebab umpama balesan kuwi diparingke ten donya, donya niki mboten muat dinggo wadah. Mboten kamot. Nika jenengan rak nate pireng. Jenengan maos subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim niku tamlaul mizan, ngebeki timbangan amal. Kamangka timbangan amal kuwi luweh luas timbang donya. Ana wong maca subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim sepisan mawon
Niku ngebeki timbangan amal. Lah timbangan amal kuwi luwih hamba timbang donya. Lah kok ganjarane disalap ten donya? Mboten kamot. Niku nembe tiyang setunggal macane ming sepisan. Lah nek wong Jatirejo do tahlilan kae. Subhanallah bihamdihi subhanallahil azim. Wong pira kae sing maca? Diwaca ping pira kae? Lah kok balesane ganjaran diparingke ten donya? Mboten kamot. Kados niki wau lho. Jenengan sedekah niki wau ganjarane mengalir terus gembrojok nganti tekan dina kiamat. Lah kok diparingke ten donya, diketokke ten donya, banjir lapanganmu ora kena nggo ngaji iki. Ya najan ming 2000 mau. Wis gembrojok wisan. Lho. Kaya wong uyuh anyang-anyangan trut-trut dene sak lapangan. Halo? Nggih. Ana wong kok lomo niku diparingi ambu. Selamat. Wong kok pelit diparingi ambu. Ora selamat. Niku nembe ambune apa meneh benjing balesane. Umpama balesane iki dideleh ning donya ora kamot. Allahumma sholli ala Muhammad. Meleh salat sunah 2 rakaat qobliyat subuh niku dawuh Nabi khairun minad dunya wa ma fiha. Luwih apik timbangane donya sak isine. Ana wong nglakoni salat sunah 2 rakaat qobliyah subuh niku ganjarane ngungkuli donya sak isine, diselehno donya ora kamot. Niku salat sunah qobliyah subuh 2 rakaat sepisan sing nglakoni ming wong siji. Padahal wong Jatirejo ki rata-rata nek badhe salat subuh mesti qobliyah 2 rakaat riyen. Nggih napa nggih? Epret. Potongane. Wong nek ahli salat qobliyah subuh niku wajahnya mengandung cahaya, bersinar, mencorong. Lah wajahmu mencureng ngono. Lah nek sakniki kathah tiyang sing nglampahi salat qobliyah subuh diselehno donya ora kamot. Semono uga donya iki umpama dienggo wadah siksane wong kafir setunggal mawon mboten kamot. Jenengan nate pireng to? Sapa wonge wani sengaja bahasa Inggrisnya the jarak ninggal salat fardu sepisan mawon napa siksane? Sengaja ninggal salat fardu sepisan mawon siksane napa? Dicubles nganggo rantai saka geni neraka. Gek rantai kuwi dawane 70 dhira. Sogrok cangkeme. Ya Allah ngapunten ya Allah kok ngomong cangkem aku no kene. Ya, wong Jawa Timur muni cangkem ngono ku biasa, Bu. Tapi nek Jawa Tengah kan alus, cara mriki kan congor to ngono kuwi. Kuwi sogrok kae. Terus dibelesekno, srok, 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 tembus dubure. Nggih matur suwun. Disogrok teko tutuke mriki lho kok. Tutuke kalusen. Nggih matur suwun, matur suwun. Insyaallah semene oke kita ombe ki anyang-anyangan tenan aku ki engko. Kaya ya panitia ki. Ana wong ngaji kok disuguhi jeruk barang ngene iki mosok ana wong ceramah karo mangan. Monggo tak paringno. Lah kuwi sing bejo kuwi. Pun ngaji dhisik sayang, ngaji dhisik. Ngaji dhisik ngapunten. Leh. Disogrok medal keng mulutnya sini. Srok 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 tembus dubure. Nganti muntup-muntup ngono. Tuh ditarik teko ngisor gradak. Brodoli ususe, brodoli jeroane. Lah rantai niku dawane rak 70 dhira. Kuwi dawuh Nabi, lawudi'at halqatun minha 'alal ardi la ahraqatha. Andaikan sak plong wae, sak plong rantai wi selehno bumi, bumi kobong, terbakar hangus, enggak akan ada kehidupan. Kuwi ninggal salat sepisan, lah nek ninggal salat ping pindho. Lah nek ninggal salat ping telu. Padahal wong Jatirejo sing ninggal salat iki ana wong pira jumlahe kira-kira? Lho wonge dhewe ngomong akeh. Nah terus kaya apa mula aja wani-wani ninggal salat sehari 5 kali yo aja dirubah dadi 5 hari sekali nggih. Kadang sembrono kok. Ana wong Islam modele Islam KTP-ne subuh ora salat, zuhur ora salat, asar ora salat.
ning nek isak karo maghrib nang masjid nderek salat. Nah iki salate mek isak karo maghrib jenenge wong Islam sing merek miksagrib ya kuwi. Salate mek isak karo maghrib. Ayo ditingkatno kualitasnya mergo awwalu ma yuhasabu bil 'abdu yaumil qiyamah as-shalah fa in wujidat tamatan qubilat minhu wa sa'iru a'malihi wa in wujidat naqisatan lutat 'alaihi wa sa'iru a'malihi aw hadits suka maqal. Alah tak waca arang-arang sampean ora ngerti ae kok. Benjing sing diperiksa pertama kuwi salat, yen salate apik sae sempurna diterima salate, amal-amal ibadah liyane katut keterima jalure swarga. Jatirejo swarga kabeh. Tapi yang salate elek merawaske niku iso ditolak salate, amal-amal ibadah liyane katut ketolak jalure neraka. Masya Allah. Yen ora salat babar pisan, ora usah diperiksa, ora usah dihisab, langsung jos neraka. Wedi wonge ketoke. Wis ngono ae kok. Sing apik kualitase nggih. Nggih. Kualitas zahir batin, lahir batin sing apik, kualitas lahir sing apik, pakaiane sing apik, sikape sing apik. Ngapunten. Khudzu zinatakum 'inda kulli masjid, menghadap Allah nganggo pakaian sing apik. Wong jenengan menghadap Pak Camat, menghadap Pak Lurahe pakaiane apik, mosok menghadap Allah kok ngono modele, mukena kuwi sampai ngepir tingkat 17. Digo mlaku iso ndul 7 tahun ora ganti kuwi. Masya Allah, padahal nek kelambi biasa seminggu ganti, online, ono model baru tuku, ono model anyar tuku, mukenae weli, wonten apa mboten? Ora isin ngono. Sing apik, bapak-bapak juga gitu, baju lengan panjang, pakai tutup kepala, peci, kopiah, syukur-syukur iso imamah, ngisor gawe sarung, nek iso cap mangga. Loh, kula nate ngertos ana wong salat jamaah ning masjid iki, mung nganggo kaos oblong lho dhuwur Bu. Cobi to. Cobi kaos partai pisan. Gek nguri nek gambare paku iki sak lengen. Tulisane coblos. Jajal, ngisor nganggo training tipis. Ya malaikate kaget. Aduh, iki kate main bulu tangkis sampai Gusti Allah wong iki ngono. Yo apa rasa, yo pokoknya nek nutup aurat syarat rukune dilakoni sing batalke ditinggal yo sah. Ning tata kramane elek, adabe elek. Ngono lho. Sing apik, aku tau ngerti tenan kuwi nek wong cah nom-noman ki salat pas ning ngarepku iki Bu, nganggo kaos gek kaose tulisane ngene. Sing maca iki wong edan. Lah sing nang gurine aku. Kowe kudu tak jongkrokke ae kaya. Sikape sing apik khudu salat kok madhep Gusti Allah. Sampeane madhep Pak Kapolsek ndingkluk ngene kok. Lha iki madhep Gusti Allah mosok cengengesan. Soale ono lho wong salate ora anteng blas. Obah modele polah kaya layangan pedhot kae. Wong salat ngono. Kabeh ngono alhamdulillah. Nene wajah. Nah, syarikan. Ya lengi wonengen kadang maju mundur kok. Iya kenapa tuh. Medeni wong. Nggih sikape nggih sing apik sae, ora usah nggo digawe-gawe sing nom-nom kuwi. Kadang le takbir kaya arep masang jurus kae. Allahu Akbar. Ana sing diumet-umet sik. Wo. Ngopo ngono kowe? Pikiran, ati, jiwa nyambung. Ada yang sikapnya sikap sholat, gerakannya gerakan sholat, yang dibaca bacaan sholat, tapi pikiran, hati dan jiwanya tidak sholat. Sikapnya sikap sholat, gerakannya gerakan sholat, sikap sempurna, berdiri tegak, hadap kiblat, pandangan ke tempat sujud, melafadzkan niat, usolli, usolli, fardol, leh takbir ngeses, Allahu Akbar. Koyo-koyo neng pikiran, hati dan jiwanya melayang-layang kemana-mana sama sekali nggak nyambung. Le maca khusuk kebilah ini ujar le syirik walat dolin rampung Fatihah ki semua surat yang dia hafal dibaca.
bangsa Indonesia Soekarno Hatta. Kurang dawa tambahi meneh Sumpah Pemuda. Kami ki ngono pikirane atine jiwane ora nyambung nanggone soal aku sing digedhekke iki. Njenengane orang ngingeti aku malah ngingeti gambar. Orangnya yang asli ada di sini, kok aku kesini itu demi kamu sayang. Kok kamu malah merhatiin dia? Ya Allah ya Karim, ngene iki resikone ngaji di belakang ada layar. Kayak gitu. Jamaahnya itu banyak yang fokus ke layar daripada, padahal aku kan lebih indah daripada warna aslinya. Lah mula balesane amal kuwi ora diwenehke ning donya. Donya ora kamot dienggo wadah. Diwenehke benjang ten akhirat. Nah, mulane sakniki tugase kula jenengan urip nang donya niki mung dadi wong apik. Gusti Allah ndeleh menungso ten donya keadaane apik, urip nang donya mung dikon nglakoni apik supaya benjang nalika wangsul sowan ngersane Allah keadaane apik. Semua urusan dunia kebaikan, jadi ini baik. Wa fil akhirati hasanah, ya Allah berikan kepadaku di akhirat nanti kebaikan. Apa itu? Semua yang menyangkut akhirat nyuwun kesaenan. Wah ora usah aneh-aneh sampean, make ditoto dhewe karo Gusti Allah. Nah mulane sampean sing penting dadi wong apik, perkara urip dibebaske sampean. Arep urip ijenan dhewean monggo, arep urip kumpul wong akeh monggo, terserah, sing penting dadi wong apik. Bebas. Urip kumpul wong akeh kena, urip ijen dhewean kena, sing penting dadi wong apik. Paham? Bapak Ibu jenengan kula aturi yen slamete urip supaya ora kokean dosa, luwih slamet urip ijen dhewean. Mboten kokean dosa. Lho urip kumpul wong akeh niku nek mboten ati-ati padha karo gedhekke dosa. Mangangen-angen to, rata-rata dosa niku ya mergo kumpul wong. Nggih napa nggih? Entuk dosane rasan-rasan ya mergo kumpul. Entuk dosane nyolong ya mergo kumpul. Entuk dosane tukaran ya mergo kumpul. Napa wonten wong gelut kok dhewean? Ya kendo baute. Rata-rata dosa niku mergo kumpul wong. Mulane slamete urip supaya ora kokean dosa. Kepenak urip ijen dhewean, ora kumpul wong. Dadi yo ora usah bojo, ora usah anak, ora usah sedulur, ora usah kanca, ora usah tangga, urip dhewean ijen meneng engko terus mati-mati dhewe. Walaupun urip kumpul wong rungokne to merawaske, tapi Allah seneng. Allah seneng lek ana wong kok iso sabar urip kumpul wong akeh, sabar hidup bermasyarakat kaya wong Jatirejo iki lho. Hidup bermasyarakat iso sabar guyub rukun. Gusti Allah seneng ningali wong Jatirejo. Alhamdulillah. Masya Allah. Nganti Kanjeng Nabi le ndawuhke piripun Kanjeng Nabi le ndawuhke nika la an sabara ahadukum ma'an nasi sa'atan khairun min ibadati rajulin munfaridin arba'ina sana. Awakmu iso sabar urip kumpul wong akeh sak jam wae, kuwi ganjarane ngungkuli ibadahe wong sing urip ijen lawase 40 tahun. Sak jam lho 40 tahun, 2 jam 80 tahun, 3 jam 120 tahun, 10 jam 400 tahun, 3 wulan, akeh tahun. Lan jenengan nek wis bertahun-tahun urip kumpul wong akeh kok iso sabar, niku ganjarane jenengan Masya Allah. Kathah sanget yo ngono kuwi Bapak Ibu sing diarani umure jenengan dadi umur barokah. Umur sing kathah ganjarane, kathah ibadahe, najan umure mboten dawa.
Umur barokah niku ora kudu dawa, mosok lali. Umur barokah niku umur sing mentes. Najan umure pendek ning mentes, ibadahe kathah, kesaenane kathah, ganjarane kathah. Umur dawa yen ibadahe sithik, ganjarane sithik, kesaenane sithik, mboten barokah. Umur niku kados sawah, Bapak Ibu. Sawah niku ana sing luas, amba, ning hasile ora sepiru, panenane ora dadi. Niku gambarane wong sing umure dawa, ibadahe ora sepiru, ganjarane sithik. Ana sawah niku mboten amba, ciut, ning hasile maksimal, panenane dadi. Niku gambarane tiyang sing umure pendek, ibadahe kathah, ganjarane kathah. Umur niku kados dompet, Bu. Dompet sing apik mboten dompet sing dawa, aja salah paham. Dompet sing apik niku dompet sing akeh duwike. Najan dompete ndek, duwike bek, mentek-mentek nganti atos. Timbang dompet dawa 7 meter nyampluki wong liya. Tapi ra enek duwike nang lemes gilur-gilur. Mosok sampean seneng, dawa lemes. Karo ndek atos, milih ndi sampean? Dawa atos ya cagak listrik. Diomongi kok. Muga-muga kabeh umure barokah. Iki kan tahun baru. Tahun kemarin dengan tahun ini harus lebih bagus tahun ini. Itu umur barokah seperti itu. Makin hari makin berarti, makin lama makin bermakna. Semakin tua semakin mulia. Semakin banyak manfaatnya, semakin tinggi derajatnya. Itu umur yang barokah. Nah, sama nek pengen umure barokah, sabar urip kumpul wong akeh. Aja salah paham ya. Sabar urip kumpul wong akeh maksudnya piye? Ana sing salah paham. Rumangsane sabar iki meneng. Mbak kok meneng ae to, Mbak? Sabar, Dik. Wong meneng kuwi urung karo rumangsane nek meneng terus sabar, ora mesti. Kadang meneng mergo nggondo, mergo anyel, mergo nesu. Ana wong wedok ki nek tepak nggondo anyel nesu kae meneng ra kenek diutik-utik. Wonten apa mboten? Ana wonge lemu kok. Lungguhe sembujung wonge. Omahe madhep ngalor. Sabar kumpul wong akeh niku maksude sabar ngapiki wong apik, sabar ngapiki wong elek, sabar ngapiki ya ana sing apik ana sing umpama dihitung jujur-jujuran wong Jatirejo ki sing apik karo sing elek luwih akeh sing lho secara person secara pribadi kabeh menungso niku ana apike ana eleke termasuk sing ceramah iki ya ana apike ya ana umpama sing ceramah iki dihitung jujur-jujuran apike karo eleke luwih akeh. Matur suwun. Nyoh Pak Kapolsek genteni ae sampeyan sing apik, aku tak ngalih wong elek kok kon ceramah. Nggih, kula ngaku kok asli kula ngaku. Kula niki umpama ditotal ketokne ning layar kene, ditotal. Anwar Zahid, apik elek jelas akeh eleke. Niki kula. Apa maneh potonganmu. Padha wae eleke. Ya Allah. Lah terus omahmu ngendi engko tak nginepi, tak critani dhewe. Karowan kok. Gayeng ngono, aku tak nginep omahmu tak critani. Apa kok. Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
maksudnya ngene, ketemu wong apik ayo diapiki, ketemu wong elek ayo dieleki. Ngono nggih? Wong apik diapiki, wong elek ayo to sayang ngomong sing banter kok. Wong apik, wong elek, tangga apik, tangga elek, kanca apik, kanca elek, sedulur apik, sedulur elek, bojo apik, bojo elek. Sapa ngomong diracuni mu? Diapiki. Lho, iki penting. Bojo apik diapiki. Iya, bojo apik niku lho durung diapiki wae wis apik. Mendah neo diapiki, tambah apik. Bojo apik kuwi lho urung diapiki wae wis apik, apa maneh diapiki, tambah bojo elek diapiki. Iya, aja nganti dieleki. Bojo elek ki urung dieleki wae wis elek. Apa maneh dieleki tambah ora nurokke wong. Apik kabeh. Dadi wong apik niku dielek-elek kaya apa ambek wong liya balese tetep apik. Gampang napa angel? Angel. Sampeyan umpama duwe tangga, sampeyan wis berusaha apik nyang wong niku, tapi wong elek karo sampeyan. Lek ketemu ngono ku ditekoki ora jawab. Disapa melengos. Ngono. Wonge duwe gawe ping 5 sampean nyumbang terus. Lho sampean duwe gawe sepisan iki lho wonge ora nyumbang. Wonten mboten tangga ngoten niku? Jenenge sapa wonge? Sampean duwe tangga kaya ngono kelakuane, sampean tetep berusaha apik karo wong kuwi. Kuwi baru sampeyan diarani wong apik. Tapi yo angel, sing akeh yo ngene. Lah nek kono apik ambek aku yo gelem apik ambek kono. Lah kono ora gelem apik ambek aku dikokon apik ambek kono. Kok enak. Wonten mboten sing ngoten niku? Enten. Wonge kudu ngireng. Wonge saiki kipas-kipas. Ya Allah, ya Allah. Lagi terus aku ki ngatur Bu arep pindah ki le tak aturi waktune. Kok aku tahu kamu sayang banget sama aku. Nggih sik to, pokoke ngono wis ambek sapa wae. Ayo sing apik. Ngoten Bu. Pokoke wong apik niku ngoten tugase kula sampean ngono. Wis karo sapa-sapa ayo apik. Setiap pribadi kita asal mau punya sikap seperti ini, beres kok. Tatanan masyarakat niku mesti beres. Ya sampean ngerti to, Bu? Ya Allah, kula nate nggambarke wong apik niku kaya uyah. Uyah niku asin. Wong sak donya ya setuju ngarani uyah. Asin mergo uyah asin tenan, asli asin. Diasini yo asin, najan ora diasini uyah tetep. Nah, ngoten niku. Lah, sing diterima Gusti Allah niku ibadah sing apik, asli. Nek palsu ora diterima Gusti. Palsu kok ora payu. Ten donya mawon sing palsu ora payu kok, rata-rata sing payu yo sing asli. KTP sing payu, KTP sing banter to sayang. Nek palsu ora SIM sing payu ya SIM. Nek palsu ora sing banter to STNK sing payu, STNK. Nek palsu ora ijazah sing payu, ijazah. Nek palsu ora duit sing payu, duit. Nek palsu ora kiai sing payu ya kiai. Nek palsu nek palsu ya ora awet, konangan. Jebul ra iso ngaji. Wong gurune ora jelas, mondoke ora cetha, ming pinter ngoceh tok. Konangan. Ya wis ora ngira awet. Ngono lho Bu. Ya walaupun ning donya kadang-kadang ana kadang-kadang sing asli malah ora payu. Sing payu sing palsu. Lah kaya untu kuwi. Mbah kok ngono. Untu sing asli malah ora payu. Mulane sampean mboten usah koleksi untu asli, mboten usah kanggo apa wong ora payu kok.
Malah payu sing palsu nggih. Ana wong untune bogang kae mara dokter gigi. Pak dokter nyuwun tulung untuk kula ditambal. Ambek doktere ditawani, tak pasangi untu asli ya. Oh kaget wonge. Pak dokter kok enggak ada? Iya, tonggoku wingi mati. Untune protol urung tak balekke. Malah ora gelem. Bu, sing diterima sae ten ngarsane Allah niku nggih namung tiang-tiang sing apike asli yauma la yanfa'u malu wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Lah wong Jatirejo niku iso apik iso elek tergantung atine. Kapan atine apik gampang dadi wong apik, kapan atine elek gampang dadi wong elek. Menungso niku kaya botol. Botol ku bahasa Inggrisnya the gendul. Botol kapan jero isine minyak wangi sak waya-waya bocor ambune enak. Botol kok jero isine batang sak waya-waya bocor ambune ora enak. Sampeyan aja arep-arep batang ambune wangi. Wong nek atine apik bocor lewat ucapan yo apik, bocor lewat perbuatan yo apik. Sak pola tingkahe apik kapan atine apik. Tapi nek atine elek, bocor lewat ucapan yo dadi ucapan elek, bocor lewat perbuatan dadi perbuatan elek. Sak pola tingkahe elek kapan atine elek. Atine apik niku wahing. Maca napa? Alhamdulillah. Bocor teko lesan yo alhamdulillah. Nek atine elek ra iso kon ngono. Otomatis yo tahu. Es teh, bakso, mergo merek atine departemen perbadokan. Wong nek atine apik mlaku kok kesandung cetet innalillah astagfirullah ya Allah ngono. Lah nek atine elek ra iso enak-enak mlaku nang kesandung cetet sing metu kebun binatang. Paham nggih? Nah, ya wis nek wis paham. Ayo berarti kula sama nek kepengin apik, mereke ati niki didandani apik. Wong niku nek wis apik ora kena dielek-elek. Senajan dielek-elek yo penompone tetep apik. Ora bakal nesu wong apik. Ora. Mbah niku nek karo putu mesti apik. Jenenge mbah kok. Ana mbah wadon isuk-isuk nyapu, nyantai, gadah putu nembe belajar ngomong, sik temek-temek. Mbah iki dielek-elek ambek putune. Mbah ya. Aya etek. Mbah ya. Aya etek, mbah elek kaya kethek. Mosok putune langsung disampluk sapu. Ya ora malah guyu mbahe dielek-elek kuwi. Gek putune digudang-gudang. Ih, putune pinter. Iya nak ya, mbah ya ya nak ya. Mbah ya etek. Mergo mbahe apik. Paham? Ya Allah, paham? Ya putune iki sik umur 6 wulan. Digendong. Mbahe iki wis barados resik pakaian anyar dienggo. Lagek 5 menit wos. Mosok putune dibanting. Diuyui lo seneng, putune pinter. Mbahe didusi ya nak ya. Tapi nek atine elek, jangankan kok nganti dielek-elek. Dijak mengsem lho iso nesu. Ketemu wong nang diajak mengsem padahal yang ngajak senyum itu ya bener-bener ngajak senyum, tapi dia tersinggung. Apa celemar-celemer lambemu? Po, celemar-celemer lambemu. Mergo atine rusak. Melaku simpangan karo wong nang dilirik iso nesu-nesu. Po lirak-lirik culek matamu. Po lirak-lirik. Padahal sing lirik niku asli wong kero. Wong kero ngelirik karo orang ngelirik is padha ngono kuwi kok. Mergo atine wis kadung. Nah, wis aku saiki tak bagi-bagi sarung sik. Ayo. Anak-anak yang bisa kori atau bisa pidato naik panggung. Kori, ya kamu sini sayang, ayo. Sini, ini. Sedeng pora. Ayo wes sedeng, wes kene. Sik. Kamu mau apa? Ya, udah dua ini dulu. Duduk dulu nak, sebentar sini.
Satu cowok, satu cewek. Ayo, Mas, Mik yang wireless kalau bisa. Nggih. Duh, iki aku mau pindah iki. Ayo. Mana tadi? Ya Allah ya Karim. Sini. Nggih, matur suwun. Halo. Adik duduk dulu biar nggak capek. Kamu duduk dulu ya biar nggak capek. Duduk dulu biar nggak capek. Ini, biar nggak capek sayang. Apa mau berdiri? Berdiri aja. Capek lo nanti. Ini kamu. Namanya siapa? Mada Kurnia Putra. Mada Kurnia Putra. Panggilannya? Mada tanpa gajah. Mada ngono ya. Tak pikir gajah Mada Kurnia Putra. Ya gak pantes sih panggil gajah wong awake langsing kok. Mada Kurnia Putra. Alamatnya mana Mada? Desa Gunung Tumpeng, Kecamatan Suruh, Kabupaten Semarang. Gunung Tumpeng, Suruh, Kabupaten Semarang. Sekolahnya kelas berapa? 3 SD. 3 SD. Cetho bocah iki. 4 nanti. 3 SD, 4 nanti, 5 kemudian. Pinter jawabannya. 3 SD, 4 nanti, 5 kemudian, 6 lulus. Nah kalau udah lulus kelas 6 melanjutkannya kemana? Mondok. Bener. Bener. Nggih. Jawa Tengah apa Jawa Timur mondoknya? Mboten kertas. Mboten ngertos, pokoknya mondok. Nggih. Cita-cita? Cita-cita Ustadz. Ustadz. Seneng aku tepuk tangan ngene. Bener ki. Nanti jadi ustadz, tukang mulang ngaji, bimbing morale masyarakat, ya. Kayak sing pelit-pelit kayak diberantasi kabeh kayak. Top, Mada. Kamu bisa kori? Bisa. Yang ngajari siapa? Ibu sama YouTube. Ibu sama YouTube. Diajari kori ibu sama YouTube. Mada kesini sama siapa? Ibunya ikut? Ibu. Oh ibu, itu Bu Ustazah. Namanya siapa? Ibu Rini. Bu Rini. Jadi yang ngajari Mada Ustazah Rini sama Ustadz YouTube. Udah pernah ikut lomba belum? Lomba azan. Lomba azan? Kalau lomba kori belum? Dereng. Lomba azan pernah di mana lombanya? Di SD sendiri. Di SD sendiri? Kecamatan. Sekecamatan? Kamu juara berapa? 1. Bener. Nggih. Tepuk tangan. Ya Allah. Tapi baru tingkat kecamatan Mada harus ditingkatkan lagi ya. Nanti tingkat kabupaten, tingkat provinsi. Kayak Abah pernah juara azan tingkat provinsi. Juara 2 tapi pesertanya cuma 2 waktu itu. Ayo sekarang coba azan dulu sebelum kori. Abah pengen denger. Ayo azan dulu coba. Aku melu ngempet ambekan dah Mada. Nang mulai itu kok malah aku sing ngempet ambekan. Ayo. Bismillah ya Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Masya Allah. Asyhadu an la ilaha illallah. Tangannya di sini, azan itu di telinga tangannya. Langsung hayya ala sholat. Hayya 'ala shalah. Masya Allah. Bibit iki. Ora kaya anakmu.
Terus. Hayya 'alas shalah. Dah cukup sayang, cukup tepuk tangan dulu untuk Mada. Sekarang Mada, ini kamu baru azan sebagian aja udah ada yang dari tadi tuh memerhatiin terus sama kamu. Cewek dia, merhatiin terus sama kamu. Ceweknya malu-malu. Ayo, ayo sekarang Kori, kalau Kori sambil duduk. Kori sekarang yang diajari ibu apa duduk di kursi sini, nggak apa-apa di kursinya apa sini kan nanti yang jadi ustadz kamu. Ayo, yang diajari ibu apa yang diajari ustadz YouTube. Ayo, Kori. Wi mobilnya sopo kuwi. Oh, mobil patwal kok ngok-ngok. Ayo. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Masya Allah. Delok ibuke seneng ya ibuke. Ayo terus. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Oh, nah, itu yang ngajari ibu apa YouTube? Lihat YouTube dulu, lalu diajarin. Oh, lihat YouTube dulu terus diajarin sama ibunya. Tepuk tangan, tepuk tangan. Bener. Nah, setelah pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran, selanjutnya kita ikuti ceramah yang akan disampaikan oleh Ataya Setia Izaki. Oh, yang kenceng tuh, ayo berdiri. Kamu duduk di situ, koriknya tetap. Sekarang ganti. Ya, namanya siapa sayang? Ataya Setia Izaki. Ataya Setia. Ataya Setia Izaki. Panggilannya? Ataya. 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 Hadap sana, nggak boleh malu. Ataya kelas berapa sekolahnya? Kelas 2 udah mau kelas 3. Kelas 2 dah mau kelas 3, bentar lagi kelas 4. Di SD apa di MI sayang? MI. MI. Nanti Ataya pengen mondok nggak? Pengen Cita-citanya? jadi ustazah. Jadi ustazah. Satunya ustadz, satunya ustazah. Satunya ganteng, satunya cantik. Pas ini yang naik malam ini keren-keren luar biasa. Ataya udah pernah ikut lomba pidato belum? Udah. Di mana lombanya? Kabupaten, Kabupaten, Kecamatan Suruh. Kecamatan Suruh. Di Kecamatan Suruh juara berapa? Biasanya juara 2 sama 3. Biasanya juara 2, juara 3. Kalau di kabupaten? Kalau kabupaten juara 2 itu pernah. Juara 2 ya kemarin. Tidak apa-apa, nanti lama-lama kamu bisa juara 1. Yang penting kamu tetap semangat, ya. Ya, ngajinya tetap semangat. Ataya ke sini sama siapa? Sekeluarga. Sekeluarga. Sekeluarga datang semua. Iya. Kakaknya ikut. Ikut. Adik? Ikut. Loh, berarti Ataya punya kakak. Berapa kakaknya? 1. Satu. Adik? 1. Rencananya nambah adik berapa lagi? Udah. Udah, cukup 1 aja. Kalau ada lagi gimana? Masa nggak mau? Susah. Susah. Susah apanya? Ngerawatnya. Oh, susah ngerawatnya. Yang ngerawat kan mamamu. Nah, coba sekarang Ataya mau pidato, judulnya apa sayang? Sedekah. Sedekah. Pas weh, kanggo sing medit-medit weh. Ayo.
Harus semangat katanya, semangat, semangat. Bismillahirrahmanirrahim. Semangat. Suaranya keras, kenceng, semangat. Mulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, tabassamuka fi wajhi akhika shadaqatun. Amma ba'd. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala. Rahmat dan salam semoga senantiasa tersanjungkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat rahimakumullah. Perkenankan saya akan menyampaikan sedikit tentang sedekah. Sebuah amalan yang ringan namun besar pahalanya. Ringan apa nih? Abot ringan. Abot iku katanya gak ringan. Wong di 100.000 sing ditokne 2.000 kok. Ayo kandhani pahalanya besar. Lanjut. Sedekah adalah pemberian yang sukarela demi mencari ridha Allah Subhanahu wa taala, bukan untuk mencari pujian manusia. Sedekah tidak harus berupa uang, makanan, dan menyingkirkan duri di jalan. Tetapi senyum pun sedekah. Wong medhit sampean ngomongi ngono. Yo tambah ra metu duwite. Nek ora metu duit nek senyum. Ya wis ora apa-apa terusne wis, terus. Ngene bar senyum ya dhuwit nak, aja senyum tok. Terus, bener. Sabda Nabi, tabassamuka fi wajhi akhika shadaqatun. Senyummu di hadapan saudaramu adalah sedekah. Ya. Maka dari itu, mulai sekarang jangan manyun dan cemberut aja. Rungokno. Aja manyun, aja cemberut. Mau le ada ya. Kotak iki bek abab. Ya wong-wong iki karo nggo dhuwit mek senyum terus dilebokno. Ngene. Lanjut. Ayo. Sengaja memang saya acak, saya ganggu hafalannya dia. Ngono, sampean kadang-kadang ada yang komen, "Abah yo lho, ada anak ceramah kok disela-selani ngomong." Enggak, aku emang melatih, ngetes. Saya ganggu hafalannya dia kuat sekuat apa gitu loh. Emang tak ganggu. Lanjut, sayang. Ayo senyum dulu. Ayo. Oh, kenapa kamu senyum kok? Terus kamu nembaknya ke situ senyumnya. Wong aku di sini kok harusnya gini. Kok ke situ kenapa? Emang ada siapa di situ? Ya terus lo senyum. Katanya nggak boleh cemberut. Ayo lanjut, nak lanjut. Ayo senyum, ayo. Le meneng kok ya aja ganggu sampean. Ya, ayo senyum. Terus gimana? Tetapi jangan keblabasan juga. Masa senyum-senyum sendiri tanpa sebab kayak yang di pojok itu. Nah itu pojok itu baute kendo itu. Tuh, wong senyum-senyum sendiri. Ya pojok itu loh bautnya kendo itu. Sama ini di belakang ini loh, lihat loh. Nah ini. Ayo lanjut sayang, ayo. Seneng aku bocah iki. Hadirin, hadirat rahimakumullah. Nabi juga bersabda, as-sadaqatu tudfi'u ghadaba rabbi wa tadfa'u mitatasu. Krungu Sedekah dapat mencegah dari murka Allah dan mencegah dari mati su'ul khatimah. Jadi kalau mau tidak dimurkai Allah, maka jalankan syariat agama Islam dan jangan lupa sedekah. Apa? Sedekah. Pak Lurah. Pak Lurah kae. Cocok. Pak Camat. Kapolsek. Pak Kapolsek. Pak Kapolsek. Bener kowe. Praktek sedekah, cepat. Pak Kiai. Iya. Ayo.
Bilang. Pak polisi, Ya. Pak tentara, Heeh. dan semuanya. Heeh. Praktek sedekah ngono ayo. Cepet toh. Praktek Nah, sedekah. kejar sana ayo Salim. Nah, gak oleh ya kebangetan kok. Ayo. Dang. Gak metu ya karoane kok. Nah, Pak Lurah. Ganti Pak Camat. Nah, ayo Pak Camat teh. Nah, Masya Allah, bocah kok pintere ngono. Heeh. Top. Iku perlu dibina Pak Camat kae, sebelah kae. Sebelah kae, Nduk. Ataya sing tentara kae. Nah, urut kok ya oleh akeh kok. Cah pinter, alah aku keri-keri. Sampean ki rasa melu-melu kae, Masya Allah. Masya Allah. Tak gondol mulih tenan kok bocah iki. Bocah kok kaya ngene pintere, Masya Allah. Nak, kamu nyusul. Di sana, Salim. Nyusul, ayo nyusul dulu. Ayo. Nah, kono Salim kabeh kono. Nih, Ataya, yang ibu-ibu sana udah, yang ibu-ibu di belakang. Masya Allah, sini nak sini. Masya Allah. Ini mic-nya. Jangan terprovokasi oleh mereka. Lanjut dulu ceramahnya. Nih uangnya tak bawain, kan aku yang nyuruh. Ayo, udah selesai belum ceramahnya? Kalau mau biar matinya husnul khotimah dan tidak dimurkai Allah, maka perbanyak sedekah. Demikian pidato saya. Semua salah hilaf mohon dimaafkan. Amin, aku aman. Ya, tak maafkan. Wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan, kasih tepuk tangan untuk dua anak hebat kita, luar biasa, keren. Dua-duanya keren, Masya Allah, luar biasa. Kok moro dilebokne setoran sih, laporan dulu. Nanti kalau udah habis itu baru lapor sih. Nih, ini yang nyuruh. Siapa tadi panggilannya? Ada. Yang nyuruh ada ke sana kan Abah. Nah sekarang dapat duit, berarti separuh edang. Gimana? Boleh nggak? Enggak. Ya wes nyoh lebok nih gini. Katanya kan yang nyuruh Ataya ke sana kan Abah. Kalau ini misalnya dapat duitnya ini separuh buat Ataya, separuhnya buat Abah, boleh nggak? Boleh. Masya Allah. Ini bedane. Ini anak ini luar biasa ini. Berarti kamu satu, tak hitungnya sih. Ini jumlahnya 550. Berarti satunya 300, satunya 250. Ataya yang 300 apa yang 250-nya? Kan 550 Ataya. Ya, yang satu 300, satunya 250. Ataya minta yang 300 apa minta yang 250? Hah? Seikhlasnya. Seikhlasnya. Alhamdulillah Ataya 100. Nah, apa? Tuh 350. Makasih ya sayang. Pinter kamu. Bocah kok kaya ngene. Apa kamu ngelihat-ngelihat wong kamu diminta separuh nggak oleh ngono kok. Wis matur suwun. Sarung. Kasih sarung. Hah? Dua anak hebat ini, keren. Hah, keren. Nah, ini buat Ataya. Ini buat Mada. Ini sarungnya ini ada fotonya Abah. Sarung mangga ada fotonya Abah. Comel Ataya, fotonya Abah. Ayo Ataya dulu kata-kata sarung mangga. Ayo. Kalau mau jadi rejo bangga dan berjaya, pakailah sarung mangganipun Abah Anza. Kalau pengen rezeki lancar dan berjaya, pakailah sarung mangga Abah Anza. Makasih sayang. Ada lagi? Nggak ada. Ya, kamu sekarang. Ayo Mada, ayo. Sarung mangga, sarungnya Abah Anja. Sarung mangga anti luntur.
Anti luntur. Wes pokoknya. Ya wes. Ini Ataya. Nah. Meneng cerewet. Ataya ini yang tadi yang 350 tak kembalikan ke Ataya. Dah. Sekarang Ataya tak tambah lagi 1 2 3 4. Nah, totalnya wes 1 juta wi. Nah, kamu separuh wae 200. Salahe jak paruan ra gelem kok. Kamu jak paruan gelem tak kasih 1 juta kamu. Salahe jak paruan ra gelem. Ini gelem paruan, bati ya Ataya ya. Salahe gak gelem paruan. Keren, keren. Ini 2 anak ini sama-sama keren, luar biasa. Sekali lagi tepuk tangan untuk mereka berdua. Ya, saya seneng jadi ke depan Jatisari dan sekitarnya. Iya, Jatirejo dan sekitarnya, terus kecamatan apa ini Pak Camat? Kecamatan Suruh. Yakin saya masih banyak talenta-talenta dan potensi yang luar biasa anak mudanya. Insya Allah kalau anak-anak Indonesia seperti ini, ke depan Indonesia akan baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Terus kalian berdua anak-anak hebat. Terus semangat ya, ada ya. Atanya juga semangat ya sayang ya. Matur suwun semuanya.